Terima kasih Mas Edi. Aku jalur sitok nek lagu. Sosideman. Oh, Sosideman. Iki kanggo iki lho. Iya. Aku adikku. Iya. Ayo. Nyanyi wis depan kowe. Ayo. Nyanyi. Mas, mangke bar niki Mbah Lurah nggih. Ya isi to, Pak. Ya. Seto. Aja mikir Mbah Lurah. Kok nyapa to iki? Wah, niku nggih pangurmatan lho, Mas. Nggih setunggal lagu malih Sosideman nggih. Iki jaluk ku Sideman. Aku tak rungokno tok ae. Oh, ngoten nggih. Berarti lenggah. Oh, lega. Iya. Ya padahal ya. Emang menggah mawon. Siapa yang rame? Iya. Nggih. Oke. Si penting dijogo katentremane ya, Mas. Amin lah. Monggo Sosideman. Monggo lenggah sing sakeca Mas Edi. Iya.